Paichan ora kerja ora
statusnya wakil ketua panitia. Akhirnya kula dijek kene mriki. Hei. Mas Yus, monggo Mas Yus. Setelah foto goyang dulu, joget dulu. Hitungan ketiga Ibu. 1, 2, 3, yuk. Siap. Dipersilakan joget dulu. Monggo segenap panitia, kita goyang sama-sama. Asik. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati katresnan jati ning endi Jawa manis kang tak ati-ati. Pasukan berseragam, kita goyang sama-sama dulu, monggo. Bertambah kesel Asik. semua panitia yo. Untuk Om Darmito lagi. Yo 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 yo. Mbak Rizka Indonesia. Wong bagus ojo sirone. Mas Yus. Aku teko kidul Mas Yus. tresno asmara gawe surasa ngambani atiku jiwa kang mas tentremno atiku setya ngenteni sliramu Tanganku bisa ketemu tresno suci manggi ora. asik. Tarik bosku. Iya. Yang berfoto asik. Mas Tejo, aduh Bu Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula manggiya usada Dek Rizka apa pujan ning ati kita goyang Enak yo Mas. Ayo
keseni lintang-lintang ing tengahing ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepujan ati ning endi aduh wong manis kang Pengumuman Mas Tejo. Terima kasih yo di pesta bahagia Mas Rizky dan Mbak Dwi. So. Iya. Salim dulu. Satu
Berapapun mas kawinnya, karena ku bayar kontan. Kelaksanaan kawinan dijemput liramu pamikan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Campur sari Rizky tetap ini. Pimpinannya Mas Rizky campur sari ini. Adik, adindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenang. Kata sayang-sayangan, karena cintaku adikku tersayang. Tresno iki omong cukup saulang. Masa sih? Ra ono maneh kata sayang-sayangan. Nang janjine yo mung kawin kontrakan. Ayo semuanya, terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tiada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya, kan ku bayar kontan. Kelaksanaan kawinan dijemput seliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk sayang.
tersayang. Ayo Mbak Gea, ayo cok, goyang cok, ayo cok, goyang cok, ayo cok, goyang cok, buka sini cok. Aduh, ayo Mas. Putar, asoy. Iya. Asik boy. So. Ibu-ibuku baju hijau semuanya. Semuanya yo. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tiada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. Luar biasa. Mas ya. Dan ternyata informasi Dimas Tejo. sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Saged nyanyi nggih? Nanging kabeh padha ra ngerteni. Bojoku sing endi? Pirang taun anggono ku goleki saprene durung bisa nemoni. Iya nyanyi bareng-bareng peta bareng nggih. Wis tak coba nglaleke bareng-bareng nggih. Sik wis tak coba apa jenengmu sak tenane apa sayang yo sak tenane isih apa isih tresno keren umpamane kowe wis mulya suaranya lilo aku lilo. Ya mong siji dadi panyuwunku pengen apa pengen senajan sakedeping moto kanggo apa kanggo tombo kangen jroning dodo. Iyo Masya Allah. Terima kasih
sedan waktu mung sedelo kabeh tamu sing rawuh tak dongake panjang umur banyak rezeki jaminane surga. Oke. Siape kaya Jogja istimewa. Main A. Baik. Jan saanane sing penting apa? Sing penting roh kowe. Bareng-bareng ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah cucu tresno karo kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuang tekan jalur malamku. Cici orang kowe cici aku bangga karo kowe dalam nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja Pak Darminto istimewa Rizky Entertainment Indonesia.
tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja Om Darminto ibarat kaya kuthaku Jogja Om Darminto istimewa ibarat kaya kuthaku Jogja kabeh tamune piye istimewa janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ora nganti sore janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane sing sabar ke Mas Tejo. Oke. J. Untuk semuanya ya. Menger. Yuk, tangan aja. Masya Allah, matur nuwun bosku. Sabar sih ya. Gosek sabar sih. Banyu langit sing ana Angin sing reridu ati ngelingake seleramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elo ning pipi swara weruh senajan mung ana ngimpi ngalam neng dadaku tadi atas dulu semuanya tambah nono rasa kangen neng hatiku semuanya ngalam neng dadaku benda ada makasiram udan neng dalu banyu langit sing ana matur nuwun Pak Yanto. kayangan watu gedhe kalingan madrunge udan telesana atine wong sing kasmaran setya janji saprene tanah sakelingan ademe Jakarta ayo iya luar biasa semuanya iya Masya Allah Mama sugeng siang Masya Allah ya Allah Mas Tejo Pengen pakai kalimat itu. iya oke
panjang umur sehat ya. Semuanya janji lumane ora nganti sore janjine ora nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane yo udan grimis lalasono lambi iki jroning dodong ben ragare ngagap janji ora lamis gedene nggono gun resnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe merapi purba melu apa suaramu ngomong ke apa bareng-bareng ademe asing neng Langgan Wonosari Yogyakarta dodo ben ragare ngagap janji ora lamis gedene nggono gun rasenane nganti kapan aku ora bisa lali bareng ademe gunung Merapi Purba melu apa melu krungu suaramu ngomong ke apa dawet cendol dawet cendol dawet cendol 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 piro terus sira lupa 568 tak gitar asik ayo yo sono tapi jroning dodo ben ragare ngagap janji ora lamis gedene nggono gun rasenane nganti kapan aku ora bisa lali yo ademe Gunung Merapi melu apa suaramu eni apa lagi ademe Gunung Merapi Purba sing neng Langgan Wonosari Yogyakarta
boleh tepuk tangan buat Om Darminto, sawerannya luar biasa. Sing ngurung entuk saweran sopo? Aku. Izin gak Mas Tejo? Siap Mbakku. Dikirim buat siapa? Dikirim buat Mbak Dewi? Mbak Dewi sama Mas Lana, juga Bapak Hajat dan Ibu Hajat. Siap. Kita ke tengah Mas Tejo. Ini dedak-dedak aku. Ya Allah. Tukang macane Aneh hati pengen menyulayani janjimu sehidup semati jempolmu ngono lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dodeno gandolaning ati cintaku sampai mati. tukang macane aku tresno ngelakno aku lunga ati ra kuat nandang rasa gerang koronto cintamu tukang macane aku tresno lelakno aku lunga. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk amung kesabaran semoga Tuhan akan mengabulkan ngedem atiku ben aku ra melayu dan tanggung jawabmu Palsu aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar Denana sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Iyo. Oke Mbak Nana, Mas Tejo Indonesia. Rizky Music Bapak Iya, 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 iya. Ku tresno lelakno aku lunga hati ra kuat nandang rasa gerang koronto cintamu sudah tak beneran karena cuma buat main tukang macane aku tresno lelakno aku lunga tukang macane bingung Mas Tejone bingung Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran semoga Tuhan akan